Halo Bolo, awan-awan panas ngene iki. Kita sepil wayang SSP Bolo. Nah, apa ku SSP? SSP adalah sak semen press. Jadi wayang ini terbuat dari kertas semen Bolo. Lho kok iso kandel Mas? Ya iso, soalnya kan didobeli. Nah, iki lihat dulu tatahane kaya ngene iki Bolo. Wah, elok banget bentukane iki. Jan iso dibludri detail kaya ngene iki ya Bolo. Nah, luar biasa sekali. Mas iki regane piro? Nah, iki regane rada muni ya Bolo, soalnya garapane detail banget tur tatahane ya halus banget wis kaya wayang kulit tenan Bolo. Nek jenengan pengen ngerti iki ongkos natae wae wis 400-an Bolo. Tapi untuk harga keseluruhane iki luwih murah daripada kulit ya, mung selisih sithik wae. Akan tetapi untuk bentuke, tatahane, kapangane, bedahane iki ora luput kaya wayang kulit asli standar pedalangan. Nek masalah gapit iso request, iso kayu, fiber ataupun sungu Bolo.